Halo guys, sore-sore iki aku ameh masak terong crispy. Iki tepungi ambek goreng tempe. Engko terong crispy ini disambeli ya guys. Aja tekon bendino kok masake terong. Ancene sing murah iki guys, iki gak tuku nek mau mek kok sawah. Aja tekon nek bendino terong. Iki terongnya digoreng karo tepung sek guys sampai garing. Iki lengone wis panas. Soal ke masak jenis setiap hari ku nek maem ben anget-anget enak nek anget. Iki meh gawe adonan tempe guys. Iki mau enek loncang ning kulkas tak lebokno sisan. Engko tambah bosok nek ora dienggo. Iki meh goreng tahu. Iki lho penampakane guys, terongnya tak goreng, tahunya tak goreng karek engko nyambel. Iki aku goreng tempe. Iki wis sadan misak guys. Ya ini kok agek masak wong wedok. Iki piye jan tenan. Iki lomboke wis tak goreng guys. Tumbas rehan. Ngerti regane piro. Sambele bar tak ulek bola. Sampai fresh bola. Crispy-ne karo tahu dilebokno. Wis iki lho, dipak sambel mana. Uyah micin tadi sampai matang. Wis guys, wis matang kabeh. Ayo do maem, piringin nang dijupuk dienggo maem.